dasar kepara nyata. Lha iki cocok karo sing dingendikake Bukulun Bathara Narada. Prabu Sereng, Prabu Sereng, Prabu Kala Sereng. Nranjang botol langkumu arep nendi kowe? Aku arep ning negara Ngamarta. Nek wis tekan negara Ngamarta, banjur kowe arep ngapa nek wis tekan kono? Aku arep ndusta, aku arep nyolong pusaka. Ya kuwi pusaka Jamus Kalemasada. Merga bakal tangguh srana nggonku bakal garwa Dewi Drupadi. Wah, lah nek ngono wis genah cetha. Genah cetha sing gawe geger nyolong Gustiku Ndarayu Wara Drupadi kowe to. Mula kowe kudu mati. Tol dadi. Lan saiki sing dadi ratu negara Prareja kuwi aku. Ya iki Sinuwun Prabu Patrokol Baworsari. Yen ngaten panjenengan ingkang sampun nyirnake dhateng Sinuwun Prabu Kala Sereng Dasar kepara nyata. yen ngaten negari Parangrejing sapunika sampun bedah. Kula sapunika sampun dados sandhan paduka. Andan-andan apa? Kowe iki sapa kowe? Kowe sapa? Kula menika ingkang abdi patih Kala Kridaksa. Oh. Yen ngono. Kowe sing wingi rada dadi pendhita nganggo jeneng Begawan Wisnadadya. Kowe sing rada dadi begawan sing nganggo jeneng Begawan Wisnadadya apa ya? Kok kaya ratune bule.